masih dilanjut kanggo sindu lagu. Iya kanggo Mimi Tolip Mama Aini, Mimi Enok Ani singanan ing Hongkong. Hancur rasa hati belum bisa diobati, umpama wong riba ditambah ketiban anda. Ngomong wis beli cinta karo sini rumah, cuma si cikula sing gawe kakang bahagia. Tapi sekian beda wis ora kata ning mata, wis ilok teka apa abot sindue lagu. Tiwa
apa apot ningkan tobat ya mana mini gaya abot ning rabi ningan ya iya iya kok